asal selamat. Pribasane kaula kelawan kadang elang pinangeran, kelaya-laya ninggalaken tempat Kesultanan Cirebon, nepati apa sing dadi pengandawe sampean. Sebenernya kula kelawan kadang elang pinangeran arep digawa mendi Gusti Pangeran Duraksana. Rayi Pangeran Jagasatru Nggih kaula. Uga para kadang pinangeran lan para elang, yen sampean takon sampean garap tekajak meng Desa Bayalangu. Gawa kula kelawan kadang elang pinangeran harap diajak meng Bayalangu. Iya Rayi. Iku arepan apa kono Gusti Pangeran Duraksana? Bahkan ning Bayalangu beli asing panggonane Ki Ageng Bayantaka. Tujuan sampeyan Mang pelet minangkane sing duwe KPL dhewe, sarang sing duwe prehu kuninge kudi minangkane kang hormati, sing duwe aris kon 3 dhewe ngormati. Aili sampun lali Sampeyan takon arepan ana gawe apa lamun wis tekan ning kana. nah nggih leres. Sedurunge Duraksana jawab, Kin Duraksana gar takon karo sampeyan. Mangga Gusti. Apa memang beli ngerti, apa pura-pura beli ngerti? Apa memang beli weru, apa sampeyan ki pura-pura beli weru? Ya sedurunge ngapunten Gusti. Karena kegiatan kula lawan kadang elang pinangeran pribasane ora siji ora loro. Iku akeh anggone jalanaken ning pemerintahan Cirebon Gusti. Iya. Tek maklumi tepat kelawan alasan yang sampeyan. Apa bisa ingsun perlu tekan ning Bayalangu? Nggih. Kinki atas dasar perintah Rayi. Perintah sing Kanjeng Sinuhun kelawan sehubungan ning Masjid Agung Ciptarasa wis 3 jumah beduk Kibli Muni. Berarti sing dimaksud ning sampeyan secara ora langsung takon tabu beduk konon manaku. jalon Jawa pemelitan wong urip lumayan baik kanggo rambatan, lumayan kanggo seduluren, eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam manusana karena ngomongoni apa maning dina-dina biasa. Sebab kewajibannya wong Islam menjalanakan sholat sing 5 waktu. Nggih ora salah. Sedangkan sedurunge njalanaken sholat beduk paling ulu ditabuhe. Nggih bener. Sebab pertanda baka beduk wis muni
ngundang kaum muslimin wal muslimat sing perlu jalanaken salat. Sedangkan bakal beduk ditabuh aja boro wong sing lagi melek, sing lagi kerja, senajan wong lagi turu bakal krungu suara beduk pertanda kin ku waktune salat. Nggih bener Gusti. Bareng kuwun wis 3 Jumat. Sawise setelah diteliti ditakok-takokaken Nggih. Ki Bayantaka sing sebagai kemit Masjid Cipta Rasa langka Rai. Justru sing banget kula prihatin kelawan pikiran yang lebakien gini Gusti. Maksudnya apa dure-dure kewajiban dadi kemit takonon. Kento gilirane mama indah minangka sing duwe putulane. Sedulur dewek minangkan saking dongkal dewek kang yaksin. Omae jae keding sing duwe tikungan kewolu dewek. Papae anu bos batu alam aja lali. Ya punten Gusti, Iya rep ngomong apa Rai? sampeanan uga kadang elang pinangeran aja pada sujud dikit. Aja duweni pikiran kang desa. Pemenawa kayak dene Ki Bayantaka lagi sakit dipisah adi ning Masjid Agung Cipta Rasa Gusti. Maksudnya mengkenen Rai elang teplu Ki kula singarane wong jalanaken tugas Ki memang berikutu dipaksakaken Ki aja boro sakit senajan ning omah sibuk lah ya bisa izin. Tapi singarane kewajiban jalanaken tugas sing Masjid Agung ya tulunglah bokat cuti atau sakit tabuhe aja digawa. Kode sedya Gusti. Sampean ki kayane ki keburu-buru kene. Keburu-buru priwen. Sing dimaksud kula kayang kenen Gusti. Sampean ki bener ora weru apa pura-pura ora weru? Si sampean ku takon mengkon aja sok tiruan sira. Ya dimaksud ning kula kayang kenen Gusti. Mampelite gede minangka sing duwe KPL dewek kang ditembangi. Sareng ambewoke keding mimi suci gede. Bos oli bekas sedulur saking pabean ilir. Wong sing paling eman dewek aja lali. Aja lali. Mending-mendingan ini kula katut sampeyan kadang elang pinangeran. Tumekaning tempat panggonane Ki Bayantaka. Sing diwatiri iku lagi legowone ditekani. Engko lagi nafsune sampeyan kayak beli wateke bae Gusti. Ari monone si bener sampean. Apa salahe terutama ki tetilik. Nggih leres. Syukur ning warase. Nggih, nggih. Lamun lagi sakit pira bungae lamun wong lagi lara ditiliki batur pinangeran. Ah ya bener Gusti. Mung lamun kadaane waras. Kula takon tabu beduk mendingan yang rasa. Lamun beli rasa gawe tersinggung. Duh bener maning sampean. Sebab kula pernah setitik ngrungokaken sinuhun ngandika Gusti. Jare sinuhun ana ning surat Al-Bayyinah kang minangka bukti arti jelas kang nyata. Apa cek kuno Rai?
Iku ning kono iku ayate 8. Atanapi 8 ayat. Ya bener. Singarane nyambungaken tali silaturahmi aja sampai pegot kayak angka 8 Gusti. Mimi ingin meningkang ditembang ya jalan lima selawase. Mimi ingin wong sing pandi emang dewek mimi ingin ngaturaken matur kesuwun. Mimi ingin sampun alih timbang bener sebab mung gue Kanjeng Sunan Kalijaga sering-sering ngandika kelawan Elang Pinangeran. Para Pinangeran singarane karo batur karo sedulur aja sok megotaken silaturahmi. Leres kemekoten. Bahkan sering-sering silaturahmi